Mahargya Dejaupane anakku si Esti lan si Setiaji ya. Setiaji. Kasuwun kena ngersaning Gusti Kang Maha Kuwasa bisa dadi wong kang mulya. Lamun besok duwe putra cukup loro lanang wadon padha wae dipinterake supaya ne bisa mulya uripe. Lho kuwi sinden-sinden karo kanca-kanca bareng. Oh iya. Mbak menawa nalupute nggone nyambut gawe. Ora bisa gawe seneng penggalihe. Ingkang gedhe ngapurane nambah ana ora kesedulurane. Jenengane apa ngono? Kolor pedhot. Oh, kolor pedhot. Wis le padha guyon. Ayo sowan ana ngarsaning pepundhene dhewe. Kowe karo aku aja do ketungkul nggone cecluntangan ya, Le. Oh nggih, Pak. Monggo kula dierekake.